Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'allumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma aksarun nasi walau harosta bimu'minin. Harosta nih. Walau harosta bimu'minin. Harosta. Wa ma aksarun nasi. Wa ma aksarun nasi. Lan ora ana oke-oke para menungso. Wa hum utawi sing dimaksud oke-oke para menungso iku Quraisyun, wong Quraisy. Wal Yahudu lan wong Yahudi. Walau harosta lan lamuno utawa senajan to haroso senajan to apa jenenge apa nih harosta karep walau harosta lan senajan to karep sapa sira ayat tegese bil khati nan ayat tegese balagta nekaake sapa sira ngatokake sapa sira fitolabi imanihim ing dalem nuntut imane dheweke kabeh nganggo biizharil ayati kelawan ngetokake pira-pira ayat adalati kang nuduhake ngalasid tika ing atase benerira ing atase jujurira ora ana wong-wong Quraisy lan wong Yahudi ora ana iku bimukminina kelawan wong kang padha iman-iman li israrihim krana oleh netepine dheweke kabeh ngalal anadi ing atase nganat ing atase maidu utawa ya ora njodoni nganat maidu iki Kanjeng Nabi nek iki wis ora Nabi Yusuf di sing dingendikane wis Kanjeng Nabi kowe iki oleh ngerti tentang sejarah Yusuf ya sebabe tanpa wahyu. Nah, ora tanpa wahyu ora bakal ngerti wong selisih
mangsane ribuan tahun. Dene ora nampa wahyune Allah ya ora ngerti mbok ngusut sejarah wae angel wong munggah iki wis ribuan tahun. Lah kuwi le iso nyejarahke sebabe tanpa wahyu, gek wahyu ki ora mungkin kleru. Wong saka ngarsane Gusti Allah. Ning ngerti ya akeh-akehe menungsa kanthi tok critani sejarahe Nabi Yusuf sing le kedaden ribuan tahun yang lalu. Terus tak critakno nang gone akeh-akehe wong. Termasuk tak critakno nang gone wong Quraisy, nang gone wong Yahudi sing jaman semanten termasuk Yahudi Bani Nadir sing tanggane Quraisy niku. Quraisy ki ndase petak kae lho jenenge Quraisy. Jadi mbok tok critakno wong Quraisy termasuk tok critakno wong Yahudi sing ana nang kiwa tengenmu kono sing harapane kowe iki kepengin banget wong Quraisy wong Yahudi iki iman percaya marang awakmu ngakoni nek kowe iki jujur ora bakal goroh wong sak jeke gesang Kanjeng Nabi iki ora tau goroh blas. Jan rong tau goroh. Ya beda nek awake dhewe sak jeke goroh terus. Dadi ngalor karo ngidur nek awake dhewe iki sak jeke goroh terus. Nang omah goroh ro wong omah, nang tangga goroh ro tangga, nang gawean goroh ro kanca mbut gawe. Bentuk gorohe werna-werna nang omah didit ngaku ra duwe dhuwit. Didit ora Pak, ditopo. Padahal ting slempit. Nang tangga ya kok le memelas tampilane tengoke kaya wong wungkuk. Le jawab ro tangga, ayo le ra wungkuk kowe piye le ra memelas kowe piye urip kok ora tau cecekel goroh meneh. Nang omah goroh nang tangga goroh. Yes. Dilalae mangkat ngaji we ya goroh. Ana peneri. Werna-werna nek nggon goroh iki werna-werna. Ning goroh. Alah wong agil kas ngaji kok wis ngantuk wis merem, agarang aku bengi tahajud padahal ora tau. Tahajud ora tau kemaki ngaku tahajud. Wis mengapusi meneh. Mendelok bal-balan kok tahajud. Kula ora ndelok lah ra di TV. Welanja domongi nek awake dhewe iki tukang goroh sing kok. Piye to? Tukang goroh iki pokoke goroh. Ning yo ora ndelok tenan. Tetep ora ndelok. Jam semono yo ngantuke pol. Jam 2 munggah to niku. Ngantuke pol. Kanjeng Nabi ngantek diomongi karo Gusti Allah ngono kuwi lho. Sing tak tuntut wong Quraisy, wong Yahudi iki
ben manut kowe, ben iman ro kowe. Ngantek tok rewangi ngetokke ayat-ayate Gusti Allah sing nuduhke tentang kenabianmu, tentang kejujuranmu. Ning ngerti ya mereka iki tetep ora gelem iman. Mereka iki tetep emoh. Ya emoh karo keteranganmu, malah kepara emoh karo awakmu barang. Kanjeng Nabi sak api-apike menungso sak jagat awal akhir kowe jaman gesang ning Mekah diwohi karo wong Quraisy iki diwohi. Nek ngekeki keterangan ngono ae mung dimbeltut. Karo wong Quraisy mung dimbeltut to ya. Nerangke Nabi Yusuf iki diceritake utawa dilokke lemuni ndongeng. Yes. Iya oh. Golek bola ngono-ngono. Ora ana wong seneng jaman Kanjeng Nabi niku. Asing sepuh-sepuh Quraisy we merasa nganat kuwi, merasa mangkel maido karo terancam kedudukane le dadi wong sepuh, terancam kedudukane le dadi pengharep ning warga Quraisy, mula terus menghangsut wargane. Aja ngantek manut Kanjeng Nabi. Ning Kanjeng Nabi saya ngrembaka le ngadu domba rada nemen. Akeh sing terhasut, akeh sing manut karang ya karo kasepuhan kan ya do manut. Kaya angger kumpulan kowe do dikae rokok nggo gelasan 76 kae jere ra manute piye jajal. Angger kumpulan iki rokoke gelasan. 76 di gelas kae dubengke kae. Kon jikok siji-siji. Angger tekan mburi kae ngeti tintek. Ngakep sik to liyane disak. Wah, wis tobat. Wah, angger kaya mau. Setuju to? Setuju. Mburi langsung ngono kuwi kaya setuju karang oleh rokok papat ya. Wis. Ora dok setuju. Akhirnya nyusun strategi bagaimana cara nek iso mateni Kanjeng Nabi, nek ora iso ya sing penting nglungakke Kanjeng Nabi aja ning kene. Ha nika terus arep dipateni nika karo Gusti Allah terus kon hijrah nika. Karena do disengiti Kanjeng Nabi niku karo wong Quraisy sebabe nggih nggawa kebenaran ayat, nggawa agama Islam, gek warga Quraisy nyembah reca, arep ngowahi kemusyrikane wong Quraisy kuwi sesepuhe ra trima. Kuwi ora mbiyen rasa iki biasane ngono kuwi. Sing nggawa kebenaran ngeten niku kok kira-kira ngancam pengaruhe sing wis suwe nang kono senajan to sing wis suwe nang kono ki sakjane kleru. Wah niki mengke le merangi ra kaya-kaya. Lah wong nek saiki iki ora mempengaruhi, ya mempengaruhi tur ora ngancam lah. Ora ngancam kedudukane sing kono, wong dasare wong-wongane iku ya ning kono ora ndek kedudukan. Dadi RT ya ora. Di bola ya ora. Bahkan nek sakniki agama padha Islame. Ning karo sing beragama Islam berwawasan luas karo sing beragama Islam utawa agamane Islam ngelmune luwih mumpuni, agamane Islam nang warga luwih bermanfaat,
iki karo dulur Islam liyane disengiti. Nek saiki disengiti. Piye carane supaya ora berkembang? Mula ya werna-werna engko tingkahe terus sok nyebarke fitnah barang ngeten iku. Nek ra nyebarke fitnah ya ngorek keelekan sing kok kena nggo gaman. Nggo gaman jegal, nggo gaman ngendhek pengaruhe dheweke ben supaya liya-liyane iki ora katut ngono kae. Kuwi saiki akeh banget tuh. Gek le golek keelekan le ngorek keelekan kekleruan iki yo kendel kae. Takon-takon kono, takon kene. Kadang direwangi menyang ngaji kadang. Direwangi menyang ngaji ora kok arep ngaji mung arep gatekke klerune karo goleki eleke. Mengko nek wis ketemu eleke, engko terus nggo ngebom. Nang kono dibom, aku ki krungu dhewe wong aku menyang kok ngono ora tobat. Wah. Mula yo gatek ngaji gateke banget lah arep goleki eleke kuwi jeng. Wangun kae. Wah, angger kira-kira ana ketarangan sing rada ora patek jodoh mesti ngeyel wong ngene iki. Lah wong jenenge wis paitan ra jodoh kok ya li israrihim ngalal nganati. Jadi li israrihim halal nganati. Stop buat agar ketemu ngene iki jebul ya ke zaman Kanjeng Nabi kok ya. Ke zaman Kanjeng Nabi nek kaya kula wis ora kaget wong wis diceritake ke zaman Kanjeng Nabi kok kelase Nabi super. Superman ora mung dia manusia super sak kabehane, manusia sempurna mung sitok mung Kanjeng Nabi. We meksa ora dijodoni. Meksa keterangane do dipaitu karena ya mung paitan ora jodoh, paitan karo drengki kuwi. Atine mung do drengki. Kuwi wae Kanjeng Nabi apa meneh mengkur kelas ceng-ceng po kaya aku. Dadi ora dijodoni iki ora kaget to Kanjeng Nabi we ngono kok. Ya mung malah seneng karo malah guyu nek kula nek ora dijodoni niku malah seneng karo guyu. Lah sing ra nyocoki iki ya mung anu mung kelas iki luwih ngisor mbangane ceng-ceng poe. Dadi kelas iki ketoke ceng-ceng apa ngono kuwi iki. Ya mung ayo mung ceng-ceng gres. Mentoke ya upamane sok ngaji ya mung sok ngaji. Sing ora jodone iki ya mung sok ngaji. Kowe biyen saiki wis ora. Ora tobat wis. Mung biyen wis sok ngaji dadi saiki wis ra ngaji. Dadi pendak dina mung dosa kok ora tau ngaji. Wong ngaji iki wajib kok. Dadi kita ngaji iki salah satu manfaate nggugurke dosa. Lah niku wis ora tau ngaji. Berarti malah pendak dina dosa. Ya mung kadang kala ketoke seminggu pisan apa seminggu para minggu pisan ngono ngaji. Mbok nanti wong sok nggo pecis. Ketoke anu. Nek kok kidul ketoke ora. Ketoke rada ora penak nek wong kok kidul. Ya dadi mentoke iki ya gandeng tau ngaji ming iso maca Quran lah. Ya ming iso maca Quran. Anak nggon maca kitab wis nol yo tetep nol. Blas ra iso maca kitab, ngono ae nyengitis kaya luwih top, luwih pinter, luwih akeh ngibadahe. Ha iki wong sing model ngene iki sing
memang turunane Quraisy iki kok ngene. Modele ngono kuwi wis. Nyebar hoak ning kono-kono. Kowe wis ora iso domongi model ngeten iki wis ora iso domongi. Karena memang model ini ternyata nuntut kesempurnaan saka karepe dhewe. Nah, saka karepe dhewe iki nuntut kesempurnaan. Sehingga nek ora sempurna karo ora nyocoki karepe, aja nek kiai mbok kanca tanggawe ora disenengi kok ya. Kanca tanggawe ora dicocoki karena dhek ndek karepku ki ngene lah tangga-tangga ki ora sesuai karo karepe. Makane tetep ora dicocoki. Biasane ngeten niku sok ora patek ndi kanca biasane wong kaya gitu. Kancane yo mung ngajek mung kuwi-kuwi wae. Lah nek jembarke metu ngono wis ora do dijodoni. Bape angel to nyerawungi wong kok niki angel. Wah, engko terus misalkan ngaji ngono wae nek teko mesti ngedok. Misalkan ngaji lho teko ngedok, gek moju kae. Ya mung wong telu wong papat. Anu ora ngaji kene wis cetha ora bakal ngaji kene kok ya. Nek wis ora bakal ngaji kene. Wis wangele pol sing ngeten niku. Kandan-kandanane wis ora iso, gek yo merasa lebih baik daripada yang lain. Karo liya-liyane iki ora jodoni karena ngrasa luwih apik kuwi. Lagi watak-watak Quraisy, watak-watak Yahudi zaman Kanjeng Nabi iki kok ngono kuwi. Makane Kanjeng Nabi diomongi karo Gusti Allah, "Mbok kowe iki karepa, mbok kowe iki kepingin mereka iki do iman, ning tetep ora bakal iman Muhammad." Dirasah diarep-arep kanthi nemen-nemen. Sing penting menyampaikan wahyu, sing penting menyampaikan kebenaran. Kono krungu syukur ora ya ora apa-apa. Kono engko nek krungu ngimani ya syukur ora ya ora apa-apa, ora sadar arep. Iki termasuk jenengan-jenengan iki yo nyekel paham ayat niki. Artine nyekel paham ayat niki iki ora usah berharap nek jenengan sing dadi takmir umpamane. Takmir kampunge jenengan kono. Ngono ku yo aja nemen-nemen le berharap supaya warga ki do ngebaki masjid do seneng jamaah. Ora usah berharap seperti itu. Ngejak monggo. Akon ayo. Ning nek wis dijak karo wis dikon, iki aja diarep-arep kanthi nemen-nemen. Karena orang mesti do gelem. Sing model ngeten iki ora mesti do gelem kok ya. Lah kula ki angger diundang kon ngisi pengajian disambati, tulung nggih Pak mengke salah siji materine niku anu. Do kon ngramekke karo makmurke masjid, jan masjide apik, leragan entek akeh. Ning nek kon jamaah angele ra ilok-ilok ya. Jan mumet kula. Kula ya terang lah salah jenengan dadak mumet ta. Ku ya omong ngono. Lah pripun lah wong kuwi iki ngendi-endi sih? Ngendi-endi iki ya ngono kuwi kok ya. Ora kabeh terus do gelem makmurke masjid berbondong-bondong mempeng jamaah iki ora kok. Nek nggon bangun wae wah wis ayo. Bangun masjid ki warga ki do nyerak do ngewangi angger adzan ilang kabeh kok. Piye kuwi wis. Ilang kabeh niku angger jam 1 nyerak meneh. Kuwi iki wis ngono. Dadi aja diarep-arep mereka iki terus iso mbayangke masjide ora kok nggih. Ning nek nggon ngejak karo nggon akon monggo. Cuman rasah begitu berharap. Nalika dijak dikon do gelem do mangkat syukur, ora gelem ra mangkat ya ora apa-apa wong butuhe dhewe-dhewe tanggungane dhewe-dhewe. Ngono lho takmir kuwi lho. Ben supaya
nyikapi warga tentang makmurke masjid ki ora hawa, ora emosi. Ya berusaha makmurke masjid ning hasile piye iki tak disendekke nang gone Allah wong le makmurke masjid wis diikhtiari dengan sebaik mungkin. Ayo pokoknya do makmurke masjid, ya nganggo salat jamaah, ya nganggo ngaji, ya nganggo mujahadah. Ayo. Nek sing sok ngaji ning masjid kene kae ana sing grenengan kae kula tau krungu. Ele grenengan niku jane enak le ngaji dasare kiyaine nyenengke. Omong ngono kuwi, Cik. Ya ming sayange anu sound system-e. Ana sing ngomong ngono. Dadi sayange sound system iki kurang sip, kurang gler. Lemune ngono kuwi aku ya menyampaikan wong grenengan kuwi kok. Malah hakon aku mbok sampeyan ki omong ngono ki, Pak. Alah kula ki ming nampa apa enenge. Dislodori kuwi ya tak nggo, mbok ora nganggo we ya gelem kok aku. Ya apa enenge. Malah nek ra nganggo ki sing do ning teras karo ning sor sawu kae ra krungu ji aku ya. Ya malah aku lek direka angel. Lah kadang nek direka angel nek cara kula secara pribadi ngono sisan wae bar dandani fisike masjid apa ya son sisteme diapekno sisan. Nek cara angel digup teteli kabeh wae kae. Wah, teteli kabeh sekono lanyar. Wes saka ampline, saka mixere, terus saka speaker sing ngono kae anyar kabeh. Cara dipaitke siapi dana 10 ngantek tekan 15 juta. Kanggo ngopo? Aku rak sing do jariah ki seneng wong temamplak cementel anu niku, cementel sound system. Ya nggo azan, ya nggo ngaji, ya nggo hadroan, ya nggo dzikir. Harus sing do titip jare ora oleh ganjaran terus. Embangane digahke dhuwit. Duwite takmir sok laporan. Alhamdulillah niki infak masjid duwe semene. Lah kok ming duwe? Ora dijake. Anak aku sing dadi takmir kendel ududitku kok. Wae kendel ududitku kok. Watonan wae rombak pakon ahli son iki tulung digawe wenting nek ngomong gandang iso fungsi jero tok, fungsi jaba tok, iso fungsi jaba jero. Terus engko nek ngomong gandang nggo ngaji nggo zikir wenting wis monggo dirombak diguanti kabeh ya kena terus disetting sak api-api entek pira manut. Nek kula kendel ngono ki wong ra nyekel dit. Maksud iki nek takmir iki dudite kula ngono lho. Ning dite ndeke sing do infak kowe templeke deal ngono wis ra apa-apa. Upamane didit 20 juta ki ya omong karo ahli son kon berese ngono kula siapi dana 12 juta. Bangun iki. Wong pipite di 20 kok isih turah 8 kok. Iki yo ming anu kok mbangane ra omong. Lah arep gawe apik sih men supaya sip kok yo. Iki mixere anu ya sing mereke sing apik ngene iki regane wis monggo pokoke dana kula iki semene iki digawe sak apik-apike ana punjul kurange mengke jenengan ngendika laporan gek kula tak musyawarah rapat takmir ngono. Rasah kokean ngomong digawe sak apik-apike. Jos nek ngono kuwi. Wong ya iki duwite sing do titip jariah men do oleh ganjaran. Iki nek tak singgahke ning bank terus mah ming
ora kanggo nggawa duit beban. Lah beban piye? Lah diamanati karo sing do jariah urung urung nyalurke, jenenge urung nyalurke. Iki nek terus-menerus iso donekke khianat kok ya. Nek terus-menerus kesimpen rak ya pihak kene donekke khianat, iso dituduh khianat. Wong karepe sing titip ki jariah kok ora tok cakno, sehingga kene do ngikit wingi wis oleh ganjaran, dadi seprene rong oleh. Nek cara wong nandur iki do ngikit wingi aku ki wis ngunduk. Nah iki urung sida wong tok tukoke winih kowe urung. Ya dadi kacau kok ya. Iki nek upamane diwujudke barang ngono sing titip nesu kok ya. Anu ya iki aku titip iki terus engko tulung cakno tukokno winih ditandur terus sesuk nek panen maro misalkan ngono kuwi. Oh iya siap. Walet 6 sasi kae dikaroke piye? Saiki gedene sepira? Waduh urung tak tukokke iki. Walah ya. Nesu kok ya sing titip. Wae lagi 6 sasi jek donge wis meh panen mah. Urung tak tukokke iki gek kepiye? Kok ditir ra ono lah tak titipi kok ra ono. Gampangane lho kok ra ono berarti tok glibengke iki. Wah. Gambarane lho iki kan. Mulane takmir-takmir iki men rada paham ngono lho. Takmir-takmir iki. Anak kok sing betul kuwi mung ora dadi apa-apa mung betul ketok opo. Kuwi ora dadi apa-apa ning masjid mah dicurigai takmir ya. Ora jelas. Niki gambaran. Hidup itu nggo akhirat, urip niku nggo golek ganjaran, urip niku nggo golek ridane Allah, aja ngantek lali. Segala macam kahanan, kedudukan, sarana niku nek iso ditemplekke nggo golek ganjarane Allah. Aja ngantek mandeg ngeten niku lho. Muga-muga dadi ridane Allah, paringi nugraha sehat waras, atine ati segara jembar, saya istiqomah ning ngaji ning ibadah, do mekoleh kamulyan dunya akhiratipun. Amin ya rabbal alamin. Ila akhirih wallahu a'lam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.